Tang kena. Mbak, nih macam kayak Mbak rasa sini-sin, kok. Apa yo? Nah. Iki. Terus mana terus? Makan terus. Ayo. Aku waras toh. Kok tak jak tuku mie ayam iki. Gigi. Sembah. Ndak lho. Wis sampean. Goreng sego iki segone telung sendok. Apa sampean? Tempe. Wih. Pasare wih ya. Ini nyawa tau. Luwe apa luwe weh. Kan pecel. Padang. Padang. Lah aku enggak pedes sembuh sampean. Jajal ala aku jajal iki. Lah aku ora doyan pedes. Ya kan namanya kayak maksud toh. Rodok titik pedes ya. Ora pakai pedes iki tak di sambal ku. Ini kok anu nih? Sambal apa? Kurupane ijo kilo-kilo. Sambalnya dong. Mas akeh larit ben rusak. Capare tak ya, Mbak? Ora enak mangan. Mangan lho. Iki pun siapa gimana? Mbak? Anu. Ganduan. Ini dibocah kono. Lah iki lek semangan iki kan iki. Allahu Akbar. Sapa buat karo Mak Siti? Wis karya makmu wis karya. Ben ngono tok ah. Ora. Anu racek sik iki. Nek kita mangan. Oh, bene. Lah kadungan. Aja mbak bene lah iki lho isik. Tapi ra tau wong pira? Papat. Opakmu wis. Dilawe opak ae. Lah iya. Ben. Iya nih. Mana mal. Kita sopo sambelnya butuh. Ada. Jadi munya tahu mangan iki yo. Arek gile. Iki wong adoh-adoh iki. Itu tukang dodol. Tukang dodole rada anu iki, rada murah. Tukang ada sego rada akeh. Kulupane anu entek ya, dakure. Kuwi sawah akeh dong telo. Iki sik tak jari. Ya. Ngono wayahe. Anu mboten enten tandukan sambel. Iki lek wong lanang, wong lanang wedok. Oh, teman, engko Lijil, ora Lijil. Teman, kowe ora kelan kok. Kok gampang. Kok gampang men. Lijil ora kelan. Lijil ndang kok. Ono wis.
Wis ki akeh lho. Ya betul. Enak njupuk lho. Suwi to. Kene malah nyoting. Lah menune iki sego pecel ya ini enak. Lawe peyek. Peyo sip iki. Tempe goreng. Wae pomo ge tempe goreng lu sip. Ora tak. Wayahe. Ora Mbak iki. Semute enak semute. Wis tak gampang. Iki jenenge kok. Wes kan lho. Ndang talammu lho tok to. Mie ayam ra sida, Bang. Ra sida. Anu sego pecel. Wis loro ya, Loro. Mas kira nambah Bayarkan. Kita bayar Aku ra mangan ayam. Duduwe. Sing mandi duduhe kuwi malah. Empuk bene ra anu ya. Ngendi mut. Lak rene tak pangane. Nyawa tukang isah-isahnya tak foto. Gaji lah. Bareng usah-usah yupuk ya. Tak dudoi gambare ya. Terus mengarit nggo sukete dengkleh-dengkleh aku tuh yo bayi dengkleh merutuk aku. Ngarit nih ndi. Bayar. Sik to, sik. Sambilno ajarnya. Iya. Gak wis ra apa-apa. Bawa Pak kebone apa nih, Mbak? Oh iya. Lah ya senengane iki lho, Mbak. Ya gawakno sambel tok ae. Rebal ya to, Nggo. Dimas Danang barang. Cuma danang itu necep ning kono kok. Balik emang. Wes ki mah wes iki jan tasute kan yo rame yo. Ngejar. Lah iya kan. Sambel. Paling kene cukup ben. Ora sing kene sing yasinan paling cukup paling. Saya paling cukup paling. ora wang, Mbak. Saya tahu rong. Oke, arek omah sak ini. Bang pira?